usaha, ikhtiar dan tawakal. Lek ngono. Iya. Aku sing tak palingmu usahane tok. Adek robe. Regane apa-apa nek tanpa usaha itu yo angel. Iya, sawang wong loro kok sijine kembar pinang. Sing siji kok Arjono. Ya arep. Ora kapan sing siji. Lho, bapakne ngerti lho, Mas. Sing siji kaya Arjuna, sing siji kaya karpet. Aku asline wis suwi ora karpet ku. Aku asline. Asline apa? Asline gedebok bosok. Dan tak sawang. Ketoke kaya ganteng. Igane ganteng otote medheteng bulu. Nah iki ganteng tenan. Balik iki. Kembar golek. Dalam saya Pak Sakari kula suwun nggih apa? Nggih. Bapaknya sing didelok iki dak delane. Ora usiane jeneng ayo. Jenengan sing kula tosi niku abang-abang lho. Jenengan mboten ngetokke abang-abang loro. Ket mau disindir ya ramat metu kok. Tenan. Tapi tenan Pak. Nek mboten ngetokke abang-abang loro rugi. Kebangetan. Sing rugi kula. Aku melu. Kok ngono iki lho. Lah sing rugi aku nek kono yo tetep malah tambah. Makane seneng-seneng Mas iki panyunane kathah sanget. Mau ana sing ning kono wonten ibu tukti niki nyuwun Idam Sari nggih Sari. Idam Sari terus Trape Gunung Pojokan Guri mawono. Mister Mendem mlaku sing balik spiralne. Terus bas kerupuk rantang. Nyuwune satru ae lho. Satru aku sayang ibu. Ora iku to. Satru yo lagune sing dhewe. Contone sing piye? Tulung percaya. Gak percaya blas aku karo kowe. Gak percaya wingi kowe ning kene aku gak muja kok. Lagu satru iki lho. Lah yo sing lagune piye? Lagu satru iki cah-cah mriki mesti ngerti. Lagune piye? Tulung percaya. Gak percaya blas. Tulung apa to, Mas? Wingane tak titipi dhuwit, tak kono pulsa. Lah kok maksud lagune ngono cak romo iki lho tak kok iku lagu satru ya, Bro. Kok malah lebih to? Ade iki lho. Iku mau lho. Nggih. Awake kok ngono kok dodi ya. Berarti nek wong lanang ra iso berarti kudune wong wedok. Wong wedok. Sapa ya? Wah iku lho sing kaya Elsa. Satru piye, Mbak? Satru. Aku Mas. Ya Allah, lagu satru apa enggak? Aku gak enak. Ya Allah, Mbak enak bunyi iku lho cacah. Persis kaya Elsa. Nah, iki kaya Elsa. Awakmu yo kaya Elsa. Elsa apa? Elsa pek. Wong ngangkut kok iso ngono. Ayo. Ora iso, Mas. Lagune satru yo ngono. Satru. Iku satu-satu aku sayang ibu. Nek satru piye? Tulung. Ora percaya blas. Lah kan tukang-tukang pulsa malah mau tukang telo. Iki maksudnya piye? Tulung percaya. Ora. Tutukan, ana tutukan. Ana tutukane. Aku tak kon jelasno sapa. Iya. Piye? Tulung percaya aku sayang awakmu. Mah. Wedok akeh mok Mas. Aku iki dulurmu ya, Nduk. Nggih, Cak. Eling aku dulurmu. Sik. Nggih, tulung jelasno, Nggih. Aku iki wangi. Dek. Malah kenal kowe kok. Tak kon wangi kok kono tombel. Yo kenal kalau kono kulit bangunan kowe. Kok kok nyek iki lho. Lah kenal. Senang-senang. Ayo suka bareng nyoba. Duren apa iki? Gading sari. Yo bro. Kok alat ini lho. Artis yang sudah terkenal. Artis kayak MC sama Siarno. Penyiar sing kaya dangdut gede kayak Palapa. Niat baik para hadirin. Ya baik para hadirin. Kan? Anten asale ngomong kok. Baik para hadirin yang berbahagia. Bahagia ya nyok. Ya tak. Enak mergawe ya
suarane ku mang kurang gede. Boy. Alah kurang gede ya, Bro. Kurang gede ya. Kurang gede. Sik kurang gede ya, Bro. Kurang gede gede no. Kurang gede. Kok malah koyo gendruwo. Iki apa itu? Kayak aku mau loh. Sampai ya mau nek suara kewan itu ya, kalau kewan-kewanan. Iki suara apa? Sing mau iki apa? Macan. Wah, macan iki macan mana, Bro? Macan mana? Sombone yo. Elan. Nah, macan yo. Suara macan wedok ye. Macan wedok iki mau. Jangan otomatis rada cilik. Kale ya. Nama tenan. Wah. Lah iki nek macan saiki nek wedhus. Apa jenenge wedok? Wedhus cilik, wedhus lanang beda-beda. Wedhus wedok sik piye? Sing wedok kaya umume. Nah, iki nek wedhus wedok. Wedhus cilik piye? Wedhus cilik yo iki. Wedhus sing bapak wedhus nang mbak iki do guyu. Wedhus cilik piye? Wedhus cilik. Wedhus cilik. Ya nek wedhus lanang. Wedhus lanang gak iso muni. Lah piye? Gak iso muni. Lah piye? Nek lanang, wedhus lanang beda. Piye? Mesti ngene iki. Kowe tau korban ora lah? Yo tau no masuk misong kok. Ora, cocokno. Bakal wedhus di bakal wedhus. Ana pokoke nek wedhus. Iku mau nang wedhus lanang. Saiki nek wedhus lanang wedok karo wedhus cilik dadekno siji piye? Iso ora? Tari lho. Nek wedok karo cilik dadekno siji. Lah nek iku wedhus. Saiki swara kirek. Lho. Kirek berarti saya cilik. Bisa cilik. Kirek karo asu karo apa? Karo babonan asu. Apa itu? Babon asu iku. Iku nak babon asu. Lah saiki sing kirek cilik. Mlakune kaya ndi mau le? Sapa? Kaya sembarang mau, tak sembarang mau. Suarane piye? Rumakno. Heeh. Mlakune wis tekan. Iku nak kirek. Lah nak sing asu piye? Saya digabung nang kirek asu karo babonan asu. Bisa ora? Apa ya? Itu keluarga kirek baru jahat. Lah iku mang nak wedhus wis iso. Kirek karo asu ya wis iso, wedhus ya iso. Saiki pitik. Suara pitik iso. Jadi nak titik lanang piye? Titik lanang kerupuk. Kerupuk ngono to. Yo kan suara tenang no. Ngono kae. Heeh. Iki sing dawa, tak dawa. Jago puruk pilek, nak jago puruk pilek piye? Pas liwat ning omahku yo ora kowe. Sing karo anake cilik-cilik iki lho. Aku gak ora aku nireno pitike ya. Kok iso ngono iki lho. Wes, ayo nyanyi-nyanyi. Nyanyi tapi musik. Ya, para hari yang berbahaya.
Hadirin yang berbahagia. Kita tampil pun masuk. Nah, non saya nggak bu. Nah, niat dangdut pun biasa nggak? Pun biasa. Nah, niat dangdut itu biasa. Campur sari itu biasa. para rawuh sedaya. Wis biasa mas, wis biasa. Para hadirin Wis biasa. terbangan. Wis biasa terbangan niat. Qasidah yang satu ini. Wis tahu. Sampai bisa. Jajali Aku kalau dangdut Pak. apa nyiarno wong mati dia. Oh lho Pak Dok. Iya. Nak dangdut baik para hadirin yang berbahagia. Nah, saumane wong mati. Campur sari Campur sari. para rawuh ingkang kinurmatan sedaya. Nah, nak kadro. Kadro qasidah yang satu ini dari Timur Tengah. Nah, nak nang sini wong mati piye? Umpama sing mati sapa? Aja umpama ora. Yo. Yang nama mati piye? Baik para hadirin yang berbahagia dan yang sedang berduka. Suasananya itu sedang kok. Baik para hadirin yang sedang berduka, mayat yang satu ini. Piye kok lu perkenalkan? Loh, aku kuwi ngono kuwi, apa ae pokoke sementing janjak to. Mayat yang satu ini. Saya napa saya? Saya. Umumnya saya tidak saya loh. Ibu ini kok saya napa saya? Sip. Ini parane mau. Parane Mana nek mayat sip? Mayat sip iku ngapa? Kita baru dungduman mayite. Namanya berarti nek duwe kok iso ngono. mayat niki saya napa saya? Sip. Sip nang. Berangkat motor, mayat yang satu ini. La ilaha illallah. Wes. Artisnya kira-kira. Artisnya Kita dapatkan artis yang satu ini. disebutnya ketoprak. Tok. Siapa itu? Ulvia Anjasmara. Ketoprak yuk. Sesek aja. Iki namanya apa? Perangkantungan loh. Lakon apa? Mana pokoknya satu teknik. Loh, selalu lakon sing apa kok ngene iki lho. Oh. Kok bumat suwet. Di kono. Diajeng jinggo ati diajeng. Saiki bojomu bandar. Bandar Su iki piye to? Bandar Su Bali. Jare entah kok bandar batu. Kulino ae. Bali. Lah kae jarene Junet bandar batu kok. Aku gak dadu yo. Apa? Sadokan. Token. Iku nomor. Ojo gak oleh dadu nomor mboten asal tombok nggih. Titik ae gak apa-apa. Bocah kok. Mboten asal. Ah, Jinggowati, bojomu bandar Subali wis lakon mati karo aku saiki karining kraton iki kowe kaijenan ning kadipaten iki kowe kaijenan gelem ora pek bojo yo. Darane tembung sepisan maneh kebo marang suwe. Bojomu sing aran bandar Subali wis tak pateni saiki karek kowe dhewean gelem tak pek bojo yo. Senajan garake kok pateni kaya ngono kebo maksud. Iki urung dijasa. Urung dijasa. Iki lanjut. Kowe tak kek bojo. Oh, jadi sing karo-karo iki. Mengene iki to sing tak doa-doa. Aku sok tok. Lah kowe dadane mau kowe dadi kebo. Ayo, bener
Dadi ngopo? Lain. Aku mau tetep dadi kedua, aku tetep dadi alusan yang kedua. Apa? Alasan apa? Mun ting-tingannya pelak, Pak. Pelak. Alusan. Dia jeng Tribuana. Ale lakon. Kang Mas Dian Aku lanang. yo lanang. Kang Mas Dian Wijaya. Sampun danganen kula ngantos rami berpencingan. Sampun kapan sami sajroning dados kula Kang Mas Dian Wijaya. Jangan ngomong apa kita ngomong itu. Mas Bil. Arep putih. Lah, ngomong aja putih piye? Pokoke nek salengan kabeh gak enak ning wonten kene. Lho iki asal bal-balan piye? Lah kowe akeh penak. Dia jentri. Apa? Tribuana. Dia jentri buana. Ada klaplek nak sret. Ya kudune ngono ah, wong bagus kudune bagus ora kaya sampean. Aku yo gelem. Lho, Dia jentri buana karo menak plek. aja ngono no. Ala mas jare kebo. Jare kebo. Kan masih do pengen plek. Sapi kan, Pak. Sepele kok Mas. Dawa ngayu. Sing gede pangapuramu ya, Yayi. Mergo akeh kewajiban kang tak tanggung. Pupujan ati. Kebiasaan Yayi. Yang sing kadang-kadang kuati permen kemen. Iku apa ya? Kunci. Sami Kang Mas. Taman Sari kok ono ngono ya? Kaya ngene wong nandang asmara. Wis kepala suwe aku lunga ana ing lakoni wajibane projo. Coba wong ayu Kados pundi Kang Mas? timbang ana rasa tresnamu marang kontakan. Kados ngaten Coba. Wonten matu wong ayu. Kok setengah jam kas. Lah apa? Aku ben modal. Lah temuk ben remuk pisan. Ana wong awak sakmene di tepi padha. Wedhus-wedhus bakon. Kok wani-wani kowe? Nino arep diajak sing tak tresnani kowe. Boten ateges kula nina niku boten nanging kahanan wonten pawon. Goblok. Kopong-kopong. Kok gak kaget.